Bapak ora tau ngajari kowe dadi wong ora becik. Saiki balekno. Sekedap, Pak. Sabar rumiyin. Niki wau wonten napa? Bapak ngajari kowe nyekolahno kowe nganti sarjana ben dadi wong apik le. Apik kanggo keluarga. Apik kanggo bangsa. Ngerti tanggung jawab, Indri. Pak. Saiki balekno duit iku. Bapak ora sudi. Duit napa, Pak? Bapak sabar yen. Benar riyen. Mesake putune jenengan. Dek, nyuwun tolong pendetno toya petak kangge Bapak. Jelas. Ngapunten, Pak. Bapak lenggah rumiyin. Sabar. Kula tak jamaah rumiyin. Iki wektal maghrib mumpun ajeng telas. Yo. Yo, kono. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا فَإِذَا فَرَغْتَ فَانصَب وَإِلَى رَبِّكَ فَارْغَب. اللَّهُ أَكْبَر. السَّلَامُ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَةُ اللَّهِ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dek, saiki ajak putra makam ning ngguri sik yo. Aku tak nemoni bapak. Ngapunten, Pak. Benere wonten apa? Jawaban iki kanthi jujur le. Kowe nampa duit saka Rizki, kuwi bener. Nggih, Pak. Leres. Kowe ngerti nek duit kuwi kanggo nuku suaramu nunggone pemilu? Lan kowe gelem suaramu dituku? Mboten ngoten niku. Aja pukir kowe le. Aku ngerti dhewe saka Rizki. Nek awakmu gelem nampa duit saka dene. Nggih, Pak. Leres. Kula nampi arta saking Rizki. Tapi niku mboten bagiane kula. Nun. Assalamualaikum. Piris, kenapa? Lira ana wong nomah iki, Mang. Ora ana. Ibune rewang ning gone budene. Ketoke kowe kesel tenan dina iki. Sekondi e? Yo, yo ngene iki, Ris. Nyambi-nyambi santuke. Entuk oke yo dipangan sithik. Entuk sithik yo
dipangan luwes sih dek. Alon-alon berkah, Ris. Nah, iki kebeneran. Aku harus sedekah. Kanggo keluargamu. Yo, tapi sesuk pas pemilu dibantu yo. Pak Hengger Dwi Tomo, caleg DPR RI. Iki sedekah. Iya. Iya. Iya, sedekah. Sedekah. Kan kena nggo nukono dolanan anakmu to. Iki sedekah apa nggo nukono dolanan anakku? Sedekah. Oh. Ya niki sedekah tak tampa, Ris. Nek wis tak tampa, berarti wis dadi hakku to. Terserah mek tak nggo ngopo wae. Nek iki wis tak tampa, saiki aku njaluk tulung. Wenehno sedekahku iki kanggo anak yatim utawa piatu sing cerak omahmu. Tak rasa kok kuwi sing luwih butuh daripada aku. Kula tasih kemutan sedaya napa ingkang Bapak ajari. Kayata kula kalih Bapak sakniki memilih sesuatu harus berdasarkan kesadaran dan hati nurani lan rasa percaya diri. Iya le, aku wong tua tambah umure yo tambah kolote akeh laline. Jur kudune yo ora isin njaluk sepurane. Nggih, Pak. Niki kula gadah kedhek kangge tumbas gula lan kopi. Amplop apa iki?